Jadi ada satu kehidupan yang dia sangat asing waktuku. Bang, iya aku teko ceritane Mbah Sumadi ning Semrawang jere tau digawa Druwa Segara iki jane. Wah, iku ceritane sarep. Awalnya aku ora krungu. Tapi bareng diceritani ambek Mbah Dukun sing jenenge Sumadi iki sing tau digondol ngono iki tak golek. Ya asli wong Brumbun, pinggir segara kidul. Mbah Dukun ya Wong Brumbun ning tinggale ning Gerangan. ya nelayan deh. Perambah hutan, digolek kayu, dudu nelayan. Jaman biyen sik akeh kayu-kayu gede digawe prau. Dadi sobone ning alas gawe prau. Golek wis mari digo mudhun. Lah iki wong-wong kuwi lek ra wong Lombok, sapa alas, ya ilang. Termasuk Mbah Sumadi tau ilang. Lomba piye iki? Lah ya wis duwe Tapi andel. Wis cukup to carane piandele, ya tirakate sing lek koyo ngono-ngono iki dhek wis ndak heran lah. Mesti wis tau pengalaman. Iki ceritane Mbah Sumadi iki unik. Jadi pas nalika semono dhek budal ngalas. Dilalah ki kesel dhek iki leren ning gone ngisore wit. Lek ngarani apak gerbang saking gedine apak iki sampai rimbun iki ning tengah iki koyo brobosan ngono Growong. Oh. Sampai wis tekan ning gone pinggiran alas ngono dhek iki ceritane kesel. Leren. Leren ngaso ini bablas koyok turu ceritane. Turu sesaat ngono dhek langsung dijemput wong wedok. Wong wedok iki yo ayo dijak dolan. Yo wis dolan melok. Moro ning gone satu kahanan. Lah kahanan kuwi yo menurut dhek koyok ning alam donya. Tapi wong-wonge iki modele koyok berbusana, berbicara, kuwi model koyok kerajaan jari. Anu berarti pakaiannya pakaian lawas-lawas. Model Ora koyok saiki ngono ndak. Enek pasar sing dodol ki yo nggae bayak, nggae kemben, nggae sale. Terus engko sing lanang-lanang yo ote-ote nggae onto kusumo sing model baju-baju sing zaman kerajaan ngono kae. Lah Kang Sumadi ki yo demen dijak dolan kuwi yo ning pasar yo tuku panganan dhek yo mangan rujak. Terus enek wong grumbul-grumbul dhek yo nyedeki dilalah ning kono ki enek wong karawitan kleningan enek sing nari. Wis seneng dhek. Wes mlebu neh ning gone jero ki ning gone pintu kerajaan ngono. Terus dhek iki yo ndelok enek latihan silat koyo sing ngono-ngono, jadi prajurit-prajurite kerajaan kuwi. Jadi ada satu kehidupan yang dia sangat asing waktuku. Dia mek mlaku-mlaku ndelok-ndelok. Heeh. Ndak dikongkon nyapa-nyapa. Ora dikongkon nyapa-nyapa yo mek disenengne, disuguhi, dijak rono. Suwene iki jereke yo wis nginep, wis turu dikekne ning bale kamar dipani yo enek koyo permadani ning ngono, jadi yo merasa nyaman, yo dihormati. Lah, keri-kerine iki dhek eling. Tibake aku iki lho wewe gombel. Timbau ngak mlayu sadar lek dhek iki tibake turu wis ning pinggirane pereng isko. 4 dina. Tibake wis 4 dina, padahal ya elinge yo mek sedhi lho. Lah kuwi terus kuwalang kabut Kang Sumadi iki bingung kaya wong linglung ngono kae ketemu Kang Dukun. Nek pinggir alas kuwi. Heeh, Kang Dukun dilalah ya pas golek kayu. Wis dadi golek-golekan ya, Kang. Wis petang dina ilang, anak bojone wis goleki. Kira kecemplung segara lho.
Tidak ya pokok ilang. Kabare ya wis digoleki ra temu, ora kaya biasane. Akhirnya ketemu si Pak Dukut itu piye? Ketemu Pak Dukut ya ditapuki ngono kan. Wis sampe didelok kaya wong lolok ngono. Wong mendul. Akhire ya dijak mulai dituntun digo mulai mudhun ning gone omahe, bareng teko omah terus diserahne ambek Mbah Tambir imam masjid Brumbun kono. Terus yo dirawat piye kaya gawe oyot-oyot karo godhong-godhong terus dijamoni terus digerujukne. Terus bengi yo ditunggoni ambek wong kampung. Terus lagi mulai rodok sadar-sadar ngono. Dek iki ceritane memang digondol wewe kumbel. Tapi yo ning suatu kerajaan iki yo sik kaya diceritakno. Yo bar neng mlebu ning ringin kurung memang ya. Oh. Saiki lho sik isih ndak ya ku ya. Aku krungu iki rubuh. Ringine? Oh. Lek ngarani ora ringin. Apa? Apa gerbang. Dadi Rumbun ya. Oh. Wong wis lewat kono. Itu sudah memasuki kawasan gaib. Ceritane wong-wong kono. Aja lewat kono lho. Ndak, tapi akhirnya wong iki bar sadar ki mendo apa ya normal neh? Normal neh. Oh, ya guyu ngono. Ya artinya kan sik iso sadar. Berarti rata-rata wong lek wis tau dingonokne lho ya. Ya mungkin mergo sik 4 dina. Lek wis berulang kali ya mendo dadine. 4 dina iki dereke ning kono ya mek sak nyuk jereke lho. Ceritane sing Mbah Sumadi. Tapi Mbah Sumadi pancen ya wong gampang didemeni ngono-ngono. Sering dhek iki jereke yo roh ceruki sasar terus didudui dalan mulai. Wong sik urip ndak? Insyaallah isih. Ning Brumbun ya. Oh. Kapan-kapan parani rono. Nggih.